Ya, mbok gawe yamene iki laut gak rokok gak apa ta. Jagane gendeng. Nang kono gak dirokok aja. Kare-karene mau. Iya, kurang ajar jeragan ngono ora ya duwe sik. Apa ya? Sik tak jebokno. Urusane. Bisa kok saya ayo, ngawur ayo ngising. Aja ngising nang kono. Sangat cerdas. Nyawa lo. Hakemu tak kare. Satu ajar. Tak ngerti pokok. Awas on yo.